Lan dumateng sedaya ingkang hadir wonten punika panggenan ingkang kula hormati rombongan saking Lumajang saking Pasirian saking Tumpeng saking Tukum saking sedayanipun Lumajang ingkang hadir Probolinggo ingkang bahasanipun Madura kula kirang paham mugi-mugi saged nampi napa ingkang kula aturaken ingkang kula hormati lan rombongan saking Trenggalek Kampak Gandusari lan dumateng rombongan saking Malaysia Bundi Malaysia ingkang kula hormati rombongan saking Surabaya Bapak Yai Ibrahim ingkang kula hormati lan dumateng rajanipun Sumenep Raden Jimmy ingkang kula hormati lan dumateng rombongan-rombongan saking Blitar, saking Telungagung, saking Nganjuk ingkang kula hormati rombongan saking Kandat, saking Wates, wazuriyatihi nepen sak pinunggalanipun kerep tunge ingkang kula hormati lan rombongan saking Sentul, saking Tiru saking Pamenang blantik-blantik wedhus ingkang kula hormati saking Soko ingkang kula hormati saking Papar saking Bogo lan sedaya mboten kula saged nyebat setunggal-setunggal ingkang hadir genuk nggih candi sedayanipun ingkang hadir wonten punika panggenan ingkang kula hormati lan sedaya sing rawuh wonten punika panggenan ingkang boten kula sebat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala ingkang kula hormati alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Aturaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit punapa kula dalah panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten punika panggenan dalam keadaan sehat wal afiah. Mboten kesupen saking Gresik Lamongan kadang dugi kadang nggih mboten ingkang nembe ditilar bujune ingkang kula hormati sing biasane mapak awake dhewe wektu ziarah niku teng Sunan Derajat kala winginane tasik saged mapak awake dhewe namine Mbak Yadah sapunika sampun tilar donya mugi-mugi diridhoi Allah dipun terapi amal sainipun dipun ngampunten sedaya dosa-dosanipun la hal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selawat serta salamipun Allah mugi tansah kalimpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganti pangajap mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya dipun dadosno tiyang ingkang pikantuk syafaat miyaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Pendungo dumateng Bapak Sudarmanto saking Telungagung mugi-mugi pinaringan sehat wal afiah.
Mugi-mugi saged nyambut damel malih duweni kekuatan ingkang sempurna ingkang weh linuwe selamat wilujeng keluarganipun. Mugi-mugi ingkang Joko-Joko ndang angsal bojo rombongan saking kandangan ing atus masyak barang ini muga-muga ndang oleh bojo niki. Sandinge Pak Ibrahim niku. Mulek bojo rong oleh-oleh. Sing rumangsa ayu ngacung. Niko ngguanteng niku. Iyo macung langsung sing tuwek ojo to sing tuwek. Muga-muga kalian Gusti Allah sing kagungan putra tasik bibinau lan sekolah kalian Gusti Allah dipun paringono hidayah saged dados putra lan putri ingkang manfaat. Muga-muga sedayanipun kalian Gusti Allah nopo ingkang kita lampahi estu-estu dipun ridhoi. Amin ya rabbal alamin. Tentu mateng sedaya ingkang dalu niki dipun akekoi nggih punika Syakirina Umar binti Umar Erlita Arsyifa Maryam binti Sudarmanto ajeng Al Humairah putri Nafaiza binti Suwitno ibu Siti Nuraini binti Markun Zulianti binti Sugianto Ailen Finna Fatmasari binti Eko Yuwono mugi-mugi dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala selamat dunia selamat akhirat tiang sepahipun muga-muga ngunduh wonten ing swarganipun Allah ingkang dahar mangke sedaya muga-muga sing sakit dadi sehat wal afiah ingkang nyambut damelipun bebakulan muga-muga bakulane laris tur iso kulak maneh. Muga-muga sing duwe utang piutang kalian Gusti Allah dipun paringono duit sing akeh gek ndang saged nyaur utang. Muga-muga kalian Gusti Allah sedayanipun ampun dipun pejahi sak deringipun saged nglampahi haji. Allahumma muga-muga sedayanipun kalian Gusti Allah dipun paringono ati ingkang tumakninah lelampahan ingkang istiqomah ilmu ingkang manfaat fiddini wa dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dunya wa din wa ziyadata wal barakata fil ilmi warzukil marzuqin. Allahumma inna qad 'allamta Adamal asma'a kullaha wa qad amarana nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilahi asbahna 'ala fitratil Islam wala kalimatil ikhlas wa 'ala dinin nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa 'ala millati abina Ibrahim hanifaw muslima wa makana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka lisanan dzakiron wa qalban syakiron wa badanan sabiron wa zaujatan tu'inuna fid dunya wal akhirah. Wa na'udzubika ya rabbana min waladi yakunu 'alaina sayyida wa min imra'atin tusayyibuna qablal waqtil masyib. Wa mim mali yakunu adzaban lana wa wabalan 'alaina min jarin in ra'a minna hasaratan katamaha wa in ra'a minna sayyatan afsyaha taqabbal minna aqiqatana. Rabbana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana inna hadhihi aqiqata damuha bidamihi wa lahmuha bilahmihi wa azmuha bi azmihi wa jilduha bi jildihi wa sya'ruha bi syi'rihi. Allahumma ja'alha fida'am minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya Allah, mugi-mugi Rina binti Muhsin Malaysia enggal-enggal kagungan putra. Amin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya niku dipun kengken nyuwun dhateng Allah. Bendino boten angsal boten. Wonten keterangan tanda-tandane wong sing pelit takabur niku wong sing pripun gak gelem ndonga. Kirang ndungane. Kula niki nggumun sanget. Kalih tiyang zaman sakniki contone kados awake dhewe sing kita langkoni sakniki. Awake dhewe iki lho kuwabeh kok do njaluk swarga. Ijan gumun. Tamakane awake dhewe niki mendino ngapusi. Gak tau gak. Pokok melekno dhewe ngapusi. Kok njaluk swarga? Lah padahal Nabi Adam niku lho nek kono mang Robbana ghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Gak wani njaluk. Gak pantes. Lah dhewe ora. Lah iya kuplukan penggaweane. Maca Quran gak tahu kok njaluk swarga. Kudungan yoan mendino tapi gak tahu maca Quran. Kok njaluk swarga? Niku jane apa pantes toh? Kan mboten pantes. Sakniki cara SMS kula jenengan niku nyanggone kancane dhewe, gak dibalesi ngono kecewa mboten. Sami mawon. Gusti Allah wis SMS sak monten katae jenenge Al-Qur'anul Karim, gak tau diwaca blas. Gusti Allah kecewa. Sami tafakkaru fi ala wala tafakkaru fi dzatihi. Mikira nek awakmu beneh. Kula mboten saged maca, belajar. Kula wis tuwek malah meh matek. Kuwi ndang belajar. Kula wis tuwek izin. Lho, wis tuwek kok izin lho. Malaikat lho ya izin arepe nyiksa wong tuwek. Izin. Dadi nek cara ngepuki gak ngreken, blek ngene tok ae. Alasane neh mata kula blereng wong dhuwit ketok. Kuwi wong munafik nek kula ngarani. Wong dhuwit ketok kok maca Quran jare ra ketok, lha matamu nyandi. Kok ora tau maca Quran lho njaluk swarga apa pantes? Ndang jali. Sampeyan mikir rek, cara sampeyan beneh no iso mikir iso. Lah aku wani muni ngene wong penggaweku maca Quran, ya pantes to lan. Hah. Niki jenengan mbuh piye, mbuh alhamdulillahirabbil alamin diwaca. Arrahmanirrahim diwaca ya karo masa, ya karo momong. Ya karo jalan-jalan. Sakniki hiburane awake dhewe niku sakniki zamane nyanggen keramaian-keramaian. Wis lali. Jenenge Al-Qur'an lali ning jaluke anak ya ngono. Sing manut, sing taat. Lah wong cikal bakal ora mungkin nek wong nandur klopo terus tukul jagung iki gak mungkin. Mikira pake anake ya apa ngono mikira. Kok njaluk apik jane wirang apa ora to asline. Mbok ya isin ngono lho jane. Lah nek cara kula anak kula no mursal ra karu-karuan ra masalah. Ra patek pantes. Masalah apa ngupake ra mursal. Gak patek pantes. Lah nek pake mursal mae mursal, lho anake apik ini kan ya ra pantes yo kan. Nah, mula teng riku wau dipikir nek njaluk penak. Niku yo dipikir. Dipikir sik cocok apa ora karo akhlake. Tafakaru mikira. Mulane ngelmu ngalim maklum. Niki abot. Sing penak sitok ngelmu. Awake dhewe pokok melek mesti oleh ngelmu. Mesti. Mbuh nyapa elak oleh ngelmu. Mbuh ngelmune wayah mlaku-mlaku engko diomongi kancane mbuh roh apa, pengertian dan lain sebagainya.
mesti oleh ngelmu. Mbuh ngelmu nyambut gawe, mbuh ngelmu dolanan, mbuh ngelmu gaen-gaen, mbuh gawe apa kono, mesti oleh ngelmu. Pitutur ingkang sae ndelok TV cepret ya wis oleh ngelmu. Nyetel TV sing channele apa ae wis enek ngelmune. Tapi jenenge pengalaman niku rada abot. Terkadang kleru, terkadang bener, terkadang nek kono ki mang lara, terkadang ya penak. Pengalaman. Kaya contone kula sampeyan sedaya budal nyang Jakarta numpak sepeda pancal umpama. Pengalamane kan akeh. Engko kelingan, oh ya koyoke tau liwat kene, koyoke tau liwat kene, koyoke tau liwat kene, mungkin kene iki. Oh, kadang bener, kadang salah. Pengalaman, tapi pengamalan, al ilmu bila amalin kasyajarotin bila samroh. Ngelmu tanpa diamalne kaya dene wit renek woi. Niki abot banget, jan abot pol niki ngamalne ngelmu. Sampean iso maca Quran gak maca, lo kan berarti gak ngamal nih. Sampean ngerti kuwi dosa, sampean panggah ngelakoni, kan gak ngamal nih. Sampai-sampai didawuhne wong golek rezeki sing halal iku mau podo karo ngelih gunung. Abote. Abote wong golek rezeki halal podo karo ngelih gunung. Masalahe nopo? Angel. Wis ngerti iki hukume gak oleh. Tapi dhewe wani. Iki ngapusi titik-titik gak apa-apa sing penting untung. Dhewe nglakoni sing bosok rada didelikne titik mari ngono sing apik. Enek wong bakul durian legi luwegi wong e rong mangan padahal. Yo haram. Ketoke bakul nek kono mang pentol. Apik. Tapi sing tuku cah cilik urung balek lho. Dadine napa teng kitab fikih ning kono iki mau. Malih diarani riba. Sampean kula nyambut gawe apa wae monggo. Krana napa? Negara bisa berdiri karena empat perkara. Satu, ada pemerintahan yang mengatur negara ini. Kedua, harus ada ulama. Karena yang membawa ke akhirat ketentraman adalah ulama. Tiga, kudu enek ahli perang rupane nopo tentara pak polisi. Nomor sekawan, kudu enek wong bakulan. Impor, ekspor dan lain sebagainya. Aja ngenyek karo wong sing tengriku wau golek rosokan. Jajal neng Malaysia sampean teko wong tukang Malaysia kan. Sampean golek nang sing bakul rosokan nek kene lak goleke plastik, ngono ta? Plastik ada ya kuah barang ta? Nenek kono sampean golek mobil bosokan nek kebon akeh. Apa neh kurang abot bulldozer nek kebon. Bego keruk kae. Ra nek wong gelem tuku. Kan malah rusak ngebeg-ngebegi kebon. Sampean buka bengkel neng Malaysia, ora enek setahun lho sampean wis ra iso buka bengkele. Lah nyapa bek mobil wong ndandane ra njupuk. Lah piye enteke 3000, moh njupuk akhire dheke tuku nyar 1500 wis oleh mobil jali. Apa ra suwi-suwi biyek bengkele. Terus didol ra payu, rosokan bis. Bis rosokan nek pinggir rembong. Gak percaya kalau Malaysia nek kala. Sandingi Pak Ibrahim kala. Endi neh ana tunggale akeh kala. Hah. Rosokan bis ra payu blas, gak payu. Diguak-guak nyanti, dibakar ya ora kenek masalah wesi. Ha niki. Nek awake dhewe ndak gelem mikir teko kono kok. Akhire yo. Sampai-sampai tambilkul ghafilin dawuhne. Nek neng kono kemang enek wong nyambut gawe. Mbuh nyambut gawe opo ae wis. Nah ini sembarang. Iku ganjarane wong haji mabrur iku lho. Diwehne kanggone wong sing gelem nyambut gawe sing neng kono ki mau golek halale.
Jadi wong haji mabrur pewenak sugih yo sampai tekonggen komplit teko omah terus mari ngono ganjaran iku jek akeh karo wong nyambut gawe ngudi halali Gusti Allah. Loh. Tapi wong jarang ngerti, kitabe tambi gulu gofilin. Mula adewe sakniki mikir bareng-bareng e. Jaluk niku wajib, tapi didelok dhisik kaadane awak iki kurang apa orang ibadah. Jaluk swarga gak tau ngaji Quran, kene. Ulama warasatul anbiya wal mursalin iku warisane para nabi, para rasul. Lah iku sapa? Sing gawe Gusti Allah. Padha menungsone. Gak beda blas. Lah terus ulama ya ngono macem-macem. Wis ra wenerna ulama. Enek ulama produk kalengan. Enek ulama produk pasaran. Enek ulama produk penjaraan. Enek ulama produk neng kono mang pesantrenan dan lain sebagainya. Lah ulama sing paling bener teng riku wau napa sing neng kono iso gawe wusul nang ngarsane Gusti Allah ya kuwi sanate genah. Cara saipul ulama produk pundi? Produk ringin agung. Ulama saipul jenenge neng kono ki mang produk pundi? Ma'dinul Ulum Telung Agung murid Yai Bajuri. Saipul ulama neng kono ki mau produk pundi? Riyadhul Huda Tumpeng Lumajang. Dan lain, kowe nek neh sing tak sebut nih. Dereng Darun Najah si jenenge Gondang Ploso Klaten. Mas yo goblok dhewe sekolah, tapi kan yo produk kono. Lah terus moro-moro sak niku ulama pokok iso muni nggomon enek wong Kristen mlebu Islam, wah nggomon. Enek wong Hindu mualaf nggomon. Wah enek wong Kristen mlebu Islam nggomon. Wong mlebu Islam Kristen niku nggih nek cara menurut Malaysia niku angel, syaratnya tiga. Siji, didelok si omai. Wes pomone agamane Hindu, diresiki si omai. Wes orenek berbau Hindu si. Oke, survei membuktikan tanda tangan. Wes ge enek plus. Wes urung ditompone. Mari ngono nyang pemerintah ganti identitas dhisik. Agama ganti Islam. Wes to bareng ngono, lagi budal nyang ulama. Mari ngono ulama e jenenge Jaiz kene jenenge Mui. Sahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wong gur mandak asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tok lurung nyang negara lurung nyang apa ngono ngomun. Wah, viral delok kabeh. Allahumma shalli ala Muhammad. Nek sampean sedaya dilokne wong, dilokne tangga, krana amalne ngelmu mabuk te masyaallah. Kula niku nate diajar kalih namine Yai Jauhari Umar Pasuruan, pencipta manakib Jauhar. Niki tahun 1988. Ben wulan kula kengken bleh wedhus mendina, ben wulan kula budhal ka Malang. Sampai sedane Yai Jauhari. Kula ora tau duwe-duwe entek masalahe damel. Sian alhamdulillah wedhus gawe di 17.000 wis oleh. Sakniki rokok toke wis 22 gane. Yo tak lakoni niku, mabut yo an. Kula dipendem abah, yo tau nek mburitan omah. Pendem 7 dina 7 bengi. Tau singe joglangan yo aku-aku dhewe. Terus yang lebu ya aku dewe. Mari ngono sing tuku blabak ya aku dewe. Terus mari ngono kon bolongi pring ya sing bolong aku dewe. Tak kira nek gawe joglangan bak apa kuwi gawe buang sampah bak no gawe mendem aku. Tahu ya. Kuwi nek jero kubur kuwi rasane nek wayah duruke lorone ra umum yang kuping peceng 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 arep bengok wong e ra krungu. Kuwi padahal urip. Mbengok aduh, jeneng teman-teman aduh, lawara. Selama 7 hari, benda isuk kali umi dingok, diceluk bul dalem, urip-urip ora ana nek matek jare abah. Saiki sampean njajalo sitok ae. Ora usah nek njero lemah. Slonjoro ngono ae.
alah rasah rong jam, sak jam ngene, kira-kira sikile sampean kram ora ndang jajal lho. Delokne kok wong slonjor-slonjor kuwi. Aku pitung dino, pitung bengi rasane jali piye? Tek kenceng-kenceng. Kulo kan pengen neko, lah kok mak kretek. Aduh, ngene amblek piye? Dilaulah kok ya enek su, apa semut ngremet, Masya Allah. Ngremet yang serakangan-serakangan ini, ya Allah. Oleh sedina suwengi gringinen selakangan kula ning. Tak pijeti kaya enek kaya ora enek ilang piye yang bakno ji enek. Malam petang dino iki wis ra kram tak dijet neh oh enek. Ya cuwilik ngono ora nyawimet. Alhamdulillah pitung dino. Kuwi ora oleh apa-apa. Mula ndonga iki ora oleh apa-apa. Oleh awake dhewe niki rasa, rasane nikmat. Mula ngelmu ngamal niku abote masyaallah. Kados kula gadah ngelmu ngeten niki. Ngamalne abot. Abot banget. Niki ibarate sumber ditanduri gak kenek. Tukule jenengan-jenengan niku sedaya teko ngendi-ngendi kabeh. Kene sumbere. Nek sumber tanduri pari gak kenek. Masalah napa sumber tanduri jagung gak kene. Lah engko kiwa tengen iki ora cocok. Ora cocok belas iki karo jenenge Saipul iki ora cocok. Belas. Ora percaya rono nglak rene. Lah nek kono, kono nglak wong ora cocok, ora teko wong iki. Rono. Amek rene ora teko iki. Ora teko, ora sah piye-piye Yai Hanan maksum kuwagian tanggane ya ora mara. Rene sing mara. Aku mondok nek kono setahun. Nah, ora enek sing mara tanggane iki ya, Wan. Lah iki tukule nang kono-kono-kono-kono. Ngamalne, mabot oleh fitnah. Difitnah macem-macem. Terus digawe lara, digawe wirang, digawe macem-macem. Iki ngamalne ngelmu. Dadi nek umpamane awake dhewe sakniki jenengan wis istiqomah mrene, dicoba karo Gusti Allah, repot anake. Repot penggaweane. Repot nek kono kuwi mang masalahe wektune. Kuwi terus diganggu wingko, sok ben wayah budal kejulinune teko. Wis. Alasane neh ra duwe duit. Kuwi enek neh alasan. Kuwi sing paling utama kuwi. Padahal ndek-ndek yo duwe, tapi wayah malam seloson gayane yo ngono, peh ra duwe duit ya aku, gak budal. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngamalne ngelmu niku abot. Dadi ini macam-macam ngelmu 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 tamangkane thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat minallati ilalati. Wajib golek ngelmu gak oleh gak. Ha niki terus pengalamane napa tambahino sing istiqomah karena al istiqomatu min alfi khairu karoma. Ojo sampe ae dhewe kapusan karo pengertiane awake dhewe karo rasane awake dhewe sing dadosne ae dhewe salah lakune awake dhewe. Rumangsa wis bener, rumangsa wis api, rumangsa wis pas, rumangsa ning kono ki mang sing dilakoni ae dhewe ahli swarga. Tapi pengamalane renek. Wis ngerti, ala nek di mong ngono paham ngerti aku. Tapi ngamali renek, padahal sing neng kono ku mang iso hasil krana pengamalan. Bukan karena pengalaman, bukan karena ilmu. Mula ora kenek dindel-ndelne. Sing jenenge pangkat apa wae? Ndak kenek. Napa pangkate? Teng riku wau, ngendelne napane? Ora enek. Jenengan jagakne anake jenengan sing iso nulungi. Lah wong jenengane lho ora iso nulungi wong tuane. Kok arepe jenengan jagakne anak sing iso nulungi gak iso. Buktine kula Saipul Arifin Mangsur ni anake Mangsur ora iso kula nulungi abah. Kula ya ora iso nulungi mak. Kula ajenge haji. Mak kula lara. Lara. Suwi lara. Sadurunge lara ning nggodha kula karo Mbak As. Gudho kula kul tukokno telepon nggih wis tukokne cilik
Bareng ngono iki gaya apa? Ya nek ngebel wong-wong ben penak, bakno ora. Isuk ning ngebel pul ngetano, enak apa min? Njaluk dhuwit. Tan. Nggih, tan. Sore lek kene, pul dhuwit entek ngetano. Aduh. Meneng neh. Nggih, ngetan se. Sesuk ngono neh. Pul badar arepe nyang rono, lah nyapa to mi? Njaluk dhuwit. Allahu Akbar. Ya, meneng ae. Terus ngono ae nyapa mendino njaluk dhuwit. Aku ora paham. Bakno nek arek-arek moro ni disangoni karo mi. Waduh, pembagian zakat ya aku ya ngono. Kula nate karo Mbak As niku mubeng pasar. Mbak As enek teko iki wonge nyandi kono. Sak bojone enek. Ngrungokne iki ya. Tau nggawa tas mubeng pasar Brenggala. Ya sing tukang ngeteri umi nyandi. Lah iki tukang ngeteri umi iki. Iki. Ki enek wong jasan iki. Ki gene kon ngeteri nyandi iki. Ki enek iki wonge. Rono-rono, blonjo rono, iki sing tukang terni. Urut rono iki nunggoni. Sian iki wis tau diomongi karo Abah. Abah kula jek urip. Niki diomongi. Iki wonge urip niku lho, nek neh to lho. Lek iki jenenge Malik. Lek sok nek aku renek sak wayah-wayah golek ana kailu. Kula bakul es goreng jike. Kula bakul es rombong mubeng mipitan ploso klaten nika ngitan. Lek nek sok aku renek sak wayah-wayah, sok golek ana kailu. Kae sok luweh gedhe sangko aku. Iki lho wong urip. Urip niki ngejas. Aku ya ora paham nek sok aku ngene iki ora paham. Mulane nggih ngetut niki ngeten iki. Ini dawuh Abah ngoten. Lah. Terus denger iki wau si Umi niki suwi-suwi lara. Begitu lara terus kula arepe haji 2013 ndak oleh. Gak oleh. Ojo budal. Lah nyapa to mi? Kok ora oleh budal? Engko nek aku njaluk dhuwit nyang sapa? Nek saipul budal. Akhire kok ya ora budal. Dilaulah kurang seminggu lah kok muni oleh krana dirayu Mbak As karo mbok wek nika. Ya ora apa-apa ngenten kula mi, oh ya wis. Akhire kula oleh budal. Begitu kula budal mulih haji jarak seminggu engko mati kula roh. Kula pesen badar, badar ra teko iki mang. Dar aku tak metu sik nyang Kediri. Engko jam 09 luwe saithik di antara jam 09 umi mati. Aku omong ana. Oh iya Kang, budal kula yang Kediri nang Stono Gedong. Tiba tenan, Kang, cepet mulih. Oh iya. Nyapa? Wong arep mati. Mau mulai bah lampu merah, bah lampu hijau, bah lampu kuning gak mikir. Bah perawatan, bah protolon. Teko ngen. Hop, mate. Wis. Begitu mati, tengerik wau kula karo badar budal nyang kuburan. Wah, kemelau welet. Jos budak mikul dhuwur mendem jeru. Wah, paculi calur ayo dar, deng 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 deng. Nyilih paculi Nasir, nyandi Nasir ku nemang. Paculi cewili. Ya gede-gede kan ya. Jenenge kiai kemlelet, ora tau macul. Elek, jek oleh rong paculan melicet kabeh tangane. Sombong ngono ngenyek wong nyambut gawe. Dar ganti dar. Ya Kang, ganti. Ganti luk neh. Kesel Kang, ganti Kang. Ya. Susu dia nyelot rodok ngedoh ngono. Gantian wi. Dar, ayo. Ya Kang, sik kesel. Peh aku mau warem oleh sak dodo. Lah kok nang Kang Jap teko. Piye Kang Jap, cek kurang jeru. Woi, separo. Wah, separo. Oh, mene yo. Aduh. Wah, culi. Begitu paculi karo Kang Jap, wah paculi pacul tebang kayak mene kae. Jlem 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 mari. Wah, dibangi Kang Jap. Lah kok ana bolong ngono sandinge nggen kuburane Ebes kuwi. Duh, iki kok kloso. Tak wok-wok ngisore ngene, duh. Kok bolong? Kok putih? Tak tarik e kaine. Morine Ebes kuwi. Duh. Kok jek utuh? Morine Ebes padahal mati tahun 1999 bulan 09 tanggal 09 jam 09 mati Ebes mati ini Umi 2013 14 tahun kok jek utuh tak gerayai raine ini urungnya ya jek empuk tapi cilik wajah malian kuwi cara apa ini urip iso omong ngono eh ngeru nyambar ngono ya selamat dia mau menang ya
Raya uji utuh ya Allah. Akhirnya tak urok neh. Bar ngoten wis mari mulai. Wis bar mulai ngedusi Umi, bar ngedusi Umi, mari buntel, bar buntel peikul langsung budal. Wis. Gak sah mikir bah sapa singan. Deng pendem mari. Wong-wong budal layat kene mulai layat. Aman. Wis. Dadi ini pendem beres. Lho, kados ngoten niku ya rupane iki kaya-kaya enteng, tapi iki jenenge ditinggal wong tuwa. Masya Allah rasane. Sami mawon pengamalan ngelmu kala wau. Allahumma shalli ala Muhammad. Nyandi kowe mbiyen uripmu mbok gawe apa? Loro bondomu mbok gawe apa? Telu kowe golek bondo ning kene iku mau kok ngendi? Papat terus bondone mbok tasaruf ning nyandi. Urip ditakon ini. Seksine napa? Dino. Kitape napa? Al-Qur'anul Karim. Sampeyan waca. Bape ngebabne Nabi Lut luhur diwaca Tafsir Jalalain. Nah, para rawuh ingkang dipun rahmati Allah ingkang kula hormati. Ngelmu. Niki nek mboten diamalaken mboten saged. Kalih pemerintahan ya menungso, ulama ya menungso. Terus sing tukang perang ateges tentara lan polisi ya menungso, terus mari ngono wong bakulan ya menungso, kabeh iki menungso, ora ana sing ning kono iso nulungi kejaba awake dhewe. Aja ngendelne hajimu, aja ngendelne umrohmu, aja ngendelne posomu, aja ngendelne nek kemang zakatmu, aja ngendelne apa-apamu gak enek. Bal yukafiruha alhumumu ning ning kon mang kanggo kangelamu ku lho sing kanggo nebusi rupane dosa sekabehane. Apa wis kaji swarga? Kula kaji ping 4. Gak jamin. Sedaya mboten jamin. Umrohe mboten. Anake sing ampuh mboten. Ndak jamin. Sampai-sampai dengeriku wau ora iso jamin Nabi Adam dijaluki suwunan. Karo makhluk kabeh iki gak iso wong aku dhewe ditokne ke swarga. Nyang Nabi Ibrahim gak iso. Padahal Khalilullah gak iso. Ning kene iku mang dijaluki maneh gak iso kabeh sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak iso. Sing iso nulungi sinten amale awake dhewe, budine awake dhewe, perbuatane awake dhewe. Aja ngendelne anak. Mboten kenek. Sing disayang-sayang, contone awake dhewe wis ra iso nulungi wong tuwek. Kula kados ngoten niku apa wis cukup? Gak cukup. Wah, wis iso mendem Umi, wis iso nuruti Umi, wis mboten cukup. Sampai-sampai kula dilokne kalian Mbak As niku. Oleh-oleh metenge albien awakmu karo Umi enek lha kuwi anakmu persis Umi. Amene nek pengen roh wajahi Umi niku ndelok rezekune. Rezekune persis KTP-ne blejet Umi. Masalah aku batin Umi ngejar aku wae iki wayah metenge iki. Lah niki iso ndadosaken manfaate dumateng kehidupane awake dhewe nek ade iso nglampahi ngelmune awake dhewe. Aja mung mikir rapi, aja mung mikir penak, aja mung rasa bener, aja rumangsa bener. Lakone cocok napa mboten? Maca Quran napa ora mendina? Maca selawat napa ora mendina? Istighfar napa mboten? Tasbih napa mboten? Jaluke dicocokne, engko diparingi. Lah nek mboten, aja njaluk sik, mboten usah. Kasarane matur niku lakone ditata. Allahumma shalli ala Muhammad. Timbangane kewirangan awake dhewe. Tak kira mbiyen nek penak. Bondo tak lumpukne akeh, bakno ning kono iku mang dadi siksaku. Tak kira mbiyen dadekne. Nah, ngoten niku wae. Pramila sanging punika, nek awake dhewe niku duweni akhlak. Siji akhlake Gusti Allah selamat. Napa? Nyimpen rahasia. Ki akhlake Allah. Dadi akhlak niku ora terus dupeh ning kono ki mang Gusti Allah, dudu. Kabeh iki wong. Kabeh wong ora enek teng riku. Jenenge kacang sak karung,
kuwi mang kacang kabeh, mbuh kacange kopong, mbuh kacange blendeh, mbuh lemah sing nemplek kacang, mbuh godhonge kacang, bahkan reget liyane. Sampe jagung kuwi mang krana nek nandur kacang nek sandingi wit jagung, jagunge katut nyang jero karung amor kacang, jenenge ya kacang. Niki kacang kabeh. Lah neng kono kuwi mang enek sing isine papat, enek isine telu, enek isine loro, bahkan rodok poujul nemen cemet-cemet isine 6 ya enek. Nah niki niku kabeh padha karek neng kono kuwi mang nasarufni kepiye anggone nglampahake Allah Subhanahu wa taala akhlake napa nyimpen rahasia. Aja sok diomongne rahasiane wong. Apa mana rahasia keluarga? Elek oh sing kaya apa? Krana dhewe gak iso menghukumi sapa wae. Sing hukumi panggah Allah. Nek dijembarne, jarene wong Hindu salah menurut awake dhewe. Sing hukumi Allah. Enek wong Hindu matine dibakar. Sing ngentai ngene, oh beneran nek nyang Bali gak enek kuburan. Nyapa wonge dibakar kabeh entek. Wis, ngentai. Enek neh nek kumang wong kok dibakar ndahne ora rasane. Apa sampean ro? Hah. Dan lain sebagainya. Enek wong Buddha ngene matine, enek wong Hindu ngene matine, enek wong Kristen sing ngukumi Gusti Allah, sing duwe Allah. Nek ae dhewe ngelokne sing salah sing ngelokne. Nyapa kok mbok lokne? Wong wis ora telek kok yek telek ngono. Ha niki sing salah sing ngelokne. Mula tafakaru fi ala wala tafakaru fi dzati mikira awake dhewe sih. Niku nek digedhekne. Mboten usah nyalane sapa-sapa. Enggak usah menghukumi sapa-sapa. Nyalane iku menghukumi. Contone wis didudui sifat utawa kelakuane iblis. Jadi enek iblis ketok, ketok genah ketok iblis, iku wujute wong. Iblis niku wujute wong. Kelakuane teng riku wau nyanggone wong niku wau dadi wong kuwi malih iblis. Contone sinten? Wong sing nglakoni dosa gak rumangsa. Wis ngerti dulure nyatru. Goblok sak alam donya enek iblis mlaku. Nyapa wong kuwi lho nyatru aku. Lho ngono lho. Terus mari ngono sampean ning kono genten megelidhe mbah iblis berarti. Jarno ae, aku nek trimo sampean dibegeli wong pira jumlah endang, aku pengen roh. Aku dibegeli wong 2 miliar, ayo. Gak percaya, bukaan YouTube ngelok nih kabeh. Facebook ngelok nih kabeh. Nggih mboten? Trawe-awe dhewe tercepat sak alam donya ta. Ngelok nih kabeh, Saipul. Lah nek sampean dilokne wong 100 jek aku panggan. Wah aku 2 miliar ya sing ngelokne. Peh ndak umum. Mulai eneke Facebook, mulai eneke YouTube, sampai saiki sing paling terbanyak sendiri didelok wongi trawe awake dhewe. Lha aneh ta iki? Terbanyak sak alam donya mulai nek YouTube sampai saiki terbanyak awake dhewe. Eneke Facebook yo ngono, terbanyak awake dhewe. Apa enek wong delok 2 miliar nek beranjang jajal. Renek, mung awake dhewe tok nih. Traweh tercepat. Jadi nek neng kono kuwi mang awake dhewe gelem nglakoni akhlake Gusti Allah, berarti ae bukan berarti Allah, tapi ae dhewe duwe akhlake Gusti Allah. Aja sok ngomongne olone liyan. Aja sok ngomongne rahasiane wong. Aja dudune abot sing kaya apa? Meneng. Salah sing kaya apa? Meneng. Alhamdulillah wong salah. Lho kok ngono ho, mataku gak picek. Enek wong ngrasani elek. Alhamdulillah kok enek wong ngrasani elek. Lho kok alhamdulillah kowe gak lara tiga, kupingku gak budek. Kok cara kupingku budek belas gak ngerti nek dirasani wong. Matur suwun Gusti, kuping kula kok bolong. Lah nyapa wong kula dirasani krungu. Alhamdulillah kula roh perkara salah. Napa masalahe mripat kula melek. Niki wabot. Niku ngamale ngelmu niku. Dan lain sebagainya. Enek wong kelek itu wengi, aja mbok sebut wong iku isin. Ngono kok ya mbok omongi, masyaallah wong iki badekin. Alhamdulillah kupingmu irungmu kok bolong ngono.
Nenek cara irunge dia gak iso mambu, masya Allah susah tenan. Raiso beda nih neng kono kimang lengo wangi karuntut tenan. Matur suwun Gusti, aku iso tuku lengo wangi, merek macem-macem, iso tuku Gatsby, iso tuku Kasturi, bahkan iso tuku Fambo. Nek sampean kepengin darani mayit melaku gawe Fambo, beres tolaan. Kini neng kono manfaat kabeh. Mboten enten sing mboten. Alhamdulillah. Kanca-kanca matur suwun. Sing teng riku wau adanya terlaksana sukses niki wau. Matur suwun sangat mugi-mugi sing bantu diri dhewe Allah. Muga-muga sing masak nek mburi kabeh sing ambune ngantek tengi kabeh niku. Ora oleh muni kok muni ya teh. Muga-muga karo Gusti Allah besok diganti lengo wangi misik badani didadosno ahli swarga. Muga-muga sing bantu napa kemawon masang lampu dan lain sebagainya ngirisi daging kesel ninggalne keluargane sak perlu budal rene ngewangi. Muga-muga tambah sehat walafiah, tambah kuat badane, tambah kathah rezekine, muga-muga kalian Gusti Allah dipanjangne umure. Sing mangan mangke muga-muga tambah sehat. Monggo kanca-kanca sing tugase anu ndang jenengan dumne, kula tak nutuk nenek matur. Akhlakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa inggih punika? Bisa toleransi. Nek sampean sedaya manggone neng Wonorejo kene, ya manuta wong Wonorejo. Nek sampean manggone nek desa ngendi, desane piye manuta. Aja gawe acara dhewe. Niku akhlak Rasulullah. Contoh, wong sing ra ngerti akhlake Rasulullah. Rasulullah niku duwe pakaian jenenge baju top utawa diarani gumsan utawa diarani baju jubah. Rasulullah teng riku wau kalungan serban. Rasulullah ya tahu nek mang kerukupan kain sirai. Rasulullah ya tahu gawe tali ikat nek gen dhuwur sirai. Rasulullah ya duwe bringos lan jenggot. Ya tahu dikerok jenggote diingu tu bringose. Rasulullah ya tahu ngerok bringose diingu jenggote. Macem-macem. Enek wong sak niki nerokne ibak Rasulullah diborong kabeh. Gawe jubah kalungan serban mari ngono gawe kupluk putih mari gawe serban ditumpangne gawe neng kono ki mau tali nek dhuure. Wah nyandeti numpak sepeda pancal barang gawe ngono kuwi. Jarene napa ibak Rasulullah. Enek ora salah, kuwi bener. Terus saiki ngelokne sing salah ya awake dhewe. Lah nyapa kok mbolokne? Nek gelem ya ngono wae nyapa wong kuwi ya sunah. Nah, niku ya sunah. Enek wong gawe ngono piye terserah. Mung cuma wonge gak nganggo akhlak Rasulullah ya kuwi mau gak toleransi panggonane. Lah nek awake dhewe nek nggen Wonorejo ngene iki to nek nggen Indonesia ngenteni ya wis ngene iki kuplukan ireng terus gawe sarung baju biyen jek cilikane awake dhewe rawani-wani tenan gawe baju ngoko sakniki cah cilik aja maneh ngoko baju jenenge jubah lho enek cah cilik dipakeni jubah umure piro TK biyen renek wong wani. Kadang-kadang malah sekolahe borongan, riyoyoi borongan karo seragam sekolah, ya ora? Wah, riyoyo pertama gawe hitam putih, gawe ijo putih. Waduh. Mari riyoyo kedua gawe pramuka. Wah. Gula. Rek kelingan. Lha nyapa to kok tuku seragam, sok ben gak tuku seragam iki ya nyatok. Gring-gring rasane. Bah. Kowe kelingan ngono ya, Kang. Waduh. Waduh nek om larate leren kemlelet. Pengen mangan iwak ngenteni Bapak bar tahlilan cantol nek nggen cagak ni mungker ngenteni Bapak cik turu. Duh, mbasan wonge tangi, sing tangi umi dhisik. Iwake nek pucuk ngono kae nggen suwiwi kae.
disuwiri cilik-cilik. Ya Allah, anake kabeh 5, saiki wiri-wir. Lah kula lanang paling nakal, mbok mbak asnya dicenek ora ki, Mang. Ngrungokne ku yan, kuwaplok e. Pok, pangan. Kono nangis, aku wis wareg baru dipuki karo abang. Teying teying, cowet tiumi, bocah kok nakal, tapi kan wis wareg. Ora percaya kok Mbak As kae. Enek kae, Cek. Kaplok ngene beres. Mangan kerupuk ya ngono Mbak As senengane dicuwili, aku gak nang keramus-keramus-keramus kono ijik. Ayo kene. Ra diwene, kuwaplok kae. Ha, wene. Beres. Nyapa As nangis, kaplok saipul. Wes. Biyen cilikane dhewe. Saiki ora. Apa maneh sampean roh wong Malaysia, ndek ngi masyaallah. Aku jagongan wonge ya wis haji, wonge kalungan serban, kuplukan putih, metuki kula. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo pinarak, pinarak. Silakan masuk, Bang. Ya. Ini. Oh ya. Tolong baca ini ya. Wal yatalatof wala yusirona. Waduh, gak iso maca. Kalungan serban. Gawe kupluk putih. Wonge wis kaji. Wal ya talatof wala yusirona wala ya tal wal ya talaf wal ya talaf wala yus. Aduh wis Quran tak buka ae bakno wonge ra iso maca. Masya Allah. Lah niku malih kalian gumun banget ya Allah. Lah sak niki ngoten niki. Wah, pakaiane baju ngoko, kuplukane ngenah. Mari ngono nek salat enek wong digaya-gaya, gaya suarane dipui-pui jane oleh apa ngono jane. Ha niki akhire wong padha ngelokne, aja gawe dosane wong sampe-sampe didawi nek kono mang nyang bojone, aja oleh bojomu metu macak. Nek sampe enek wong seneng nyang bojomu, sing dosa kuwi duduk wong kuwi tapi bojomu. Lah sakniki usum cah nom-noman celononan cekak. Peh kaose cekak ngapret yoan nek munggah keleke ketok. Kuwi sing dosa duduk sing nguasi, sing makean ngono kuwi mau. Sampe di ngono wong wedok-wedok gawe rambute direbonding ben awapi. Weh wedake kinyis-kinyis, celonane sak dengkul ngawapres. Pol mari ngono klambine kaosan kawetat tapi awake mecowotot kabeh galengan tok mentol ngarep gitu gawaya weh ngeterni anake sekolah enek wong seneng kuwi sing salah duduk wonge kuwi bener wong enek pemandangan indah ora diwasi sing dosa sapa sampean lha nek sampean nglakoni ngono ora dilarang karo bojone sampean sing dosa wong lanang. Lah nyapa ora mbok omongi bojomu. Mula nek bojone sampean disenengi wong liya krana macake rambok jarnyae ya aja getun. Lah kok muring-muring, salamu dhewe. Nek bojomu nyeleweng, salamu dhewe mbok cekeli HP ombo. Nek mbok cekeli HP cilik ora mungkin, dek iso Facebookan masalahe. Iso maneng glayah-glayah kondini. Wong wedoki pokoke nek wis dirayu, ngono. Sayang, aku mencintaimu. Sepenuh hatiku dalam tidurku terbayang wajahmu. Dalam diamku menyebut namamu. Pret. Kuwi wong wedok klepek klepek klepek. Apa maneh wayah ketemuan? Kona. Enek duit gambare Pak Soekarno karo Bung Hatta, gitu. Ela loro ngonae. Sesuk nesuk mbene. Seminggu el panera. Pak, aku tak ngeteni anak sik nyang ngendi sekolah. Heeh. 5 menit kan ya cukup. Ya ta yo. Lah kuwi. Survei membuktikan. Sing salah sapa sampean dhewe. Kulane bojoku mbok weke ra iso apa-apa, HP blejet kene entek nyuwuneni aku. Lho duwe telepon ra kenek ditelepon. Delok. Wong ora ngerti nek pulsane entek. Alhamdulillah bojoku goblok kaya ngono. Kae wong godi nek mburi kene ndek-ndek-ndek kae. Wah. Ini Hai, bojone sampean ku aneh-aneh sing salah sampean, salah dhewe. Dadi nek niku wis sampe didhawuhne kabeh wis diceritakne. Mula pengertian niku ora cukup nek mboten enten pengalaman.
Nek mboten enten pengamalan napa malih, amal teng riko dipenting. Nomor 3, nggih menika akhlakipun sinten? Nek mantun Rasulullah, akhlakipun para aulia. Penak e dhewe pengin dadi aulia niku penak. Napa? Nek enek wong mati temonono ahli warisi duwe utang ora. Terus mari ngono, utange sampeyan sahur wis langsung waliullah jenengan. Penak to? Langsung wis otomatis waliullah ketok genah. Krana napa? Haram panase geni neraka kanggone wong sing gelem nglunasi utange wong. Ra percaya jajalen utang ku akeh sauren. Domong yo tenan kuwi jajalen. Ha niku. Mula saka menika nek pengin dadi wali penak. Pengen dadi waline wong wedok dadi wali bareng karo Nyi Robiah Al-Adawiyah. Monggo penak. Ngoten iki tok mawon. Golek ndek nek umat ndang muwara diutang apa ora wonge tekoki. Diutang apa ora, diutang apa ora. Nek ra ngono mubeng nyang desa. Endi sing tau biasane dibelanjani, etek-etek diomongi. Hei kowe gene mampir nyang rono Werayu. Hooh, wong diutang kowe duwe pira? 2000 nyoh. Ngono. Ndutang wonge ambek aku sing mati ndek ngi pira no. Rung disaur wonge lho kok wis mati aku nagih gak penak. Pira to utange? 20.000 nyoh tak saur. Langsung dadi waliullah. Penak to niku. Tapi meneng wae terus jombok omong meneh wali omong-omong. Aku lho wali ngene. Wali opo kuwi? Wali murid kuwi to ya. Nah, dados ngamal ning ilmu, monggo sareng-sareng abot mulyane ulamae Allah warasatul anbiya wal mursalin. Abot niku ya menungso, aja gawe gelone atine ulama, aja gawe rapenake ulama, aja sampe nyiak-nyiakne ulama, aja sampe nyepelekne ulama. Ulama warasatul anbiya wal mursalin, sing jejegne agama, sing nyelametne negara, sing nyelametne tingkah lakune sekabeh niku para ulama. Ulama tingkatane benten-benten. Enek ulama dampar. Misane mung maca kitab tok, nerangne gak iso. Akeh. Enek wong teng niku ulamae mimbar, nek ra maca buku khutbah kae gak iso. Apa maneh nek kurang maca kitab gak iso. Lepas setir koyok Saiful ngene iki gak iso. Enek wong sing penggawane mung pidato, enek. Ulama macam-macam, enek ulama penyanyi jenenge sapa? Syekh As-Segaf. Kae penyanyi. Kemang enek ulama cuwilik-cilik nyanyi kemang. Kan selawat. Dawae dhewe teng ngriku amrul aja dilokne sapa wae ngamal ning ilmune. Mongko nek ade iso ngamal ning ilmune fa insyaallah slamet dunya akhirate. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi ade saged istiqomah amalan niki. Muga-muga awake dhewe kalian Gusti Allah terus diparingono rezeki ingkang malimpah. Muga-muga awake dhewe lumpuk teng mriki ngantos yaumil kiamah didapun dadosaken setunggal wonten ing swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga awake dhewe nenuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah kekembalan wonten punika panggenan estu-estu dipun ridhoi. Sing lara muga-muga sehat wal afiat. Sing bakulan muga-muga laris. Sing joko lan perawan muga-muga ndang oleh judu. Sing dudo lan rondo muga-muga ndang oleh judu nih. Nek dereng muga-muga sabar kabeh. Muga-muga kali Gusti Allah sing tani-tani nih sae. Sing tenaga paringan sehat. Sing bakulan laris. Sing duwe utang muga-muga lunas utangipun. Muga-muga istiqomah sedayane. Kula nyuwun gungipun pangapunten ingkang sak kata-kataipun sedaya ucapan kula ingkang boten ngremenaken. Muga-muga mantuk saking mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak pinaringan slamet wilujeng boten wonten alangan punapa-punapa, pinaringan sehat wal afiah insyaallah pinanggihan kanthi rezeki ingkang kathah wonten ing Selasa Legi ngajeng. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinala husna bi hurmatihim
wa amitna fi tariqatihim wa muafatim minal fitani fa'ana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatim minal fitani rabbi fa'ana bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatim minal fitani billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Habibi ya Muhammad ya Sadiq billah ya Ahad ya Muayyad ya Habibi inawar di somadi ya Habibi ya Muhammad ya Sadiq Habibi, ya
ya Muhammad ya Sadiqal bil wa'adi ya Ahmad ya Muayyad ya Habibi min al fardi samadi. Ya Habibal Qalbi, Ya Khairal Baraya, Ya Lijitabil Haqi, Ya Rasulal Hidayah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Rasulullah, Ya Habiballah. Rasulullah, ya Habibullah, harap
Oh,
Ya Imam Marusli Asanati Anta Babunga Imotamati Kabi Dunya Ya Wa Akhirati Ya Rasulullah Ikhusiyati Ya Rasulullah Ikhusiyati Imam Marusli Asanati Anta Babunga Imotamati Kabi Dunya Ya Salam.
Nabi sallallahu alaihi salawatullah.